Kita kebawa dua diriku Sang Sudro Manggolo Tinggal kebawa Anda jadi perkembangan putri yang Mas Ayu Nur Kaibat putri saking Pandiri pun Joko Jateng dalam ibu kawis toro saking Katubian long jemangkah tindaipun ya Sang Sudro Manggolo ya palang pati ingkang hadiraken kridanipun lampahipun kelantan putri ingkang kemara dipun pratisekaken dening Ibu Dewi Bapais Nuninggih Ibu Solowati Tatara Salon mijil saking kademangan kedut Jambon kono ugi kawis terus saking Katubian serambi paring Ibu Bapais diberkahi dumateng panggih pengembangan sari ini kata bahwa rasos alaikun bagus Dwi Prasetyo putra saking Panjutut Bobo Mayanto dan Ibu Sri Purwati putra Panjalu ingkang mijil saking kademangan apel balong Ponorogo
kawistara panjenenganipun Bapak Jakim dalah Ibu Kati ingkang para tumur wonten saking sasana palenggahan ingkang kepara hamapak rawuhipun panjenenganipun Bapak Mayanto dalah Ibu Sri Purwati kadharaken dinandhingan ingkang kepara kapratisaken ngapitkan putra saha putri kinasih telepon YouTube buat tutur sembelu saking panjenenganipun Bapak Berjangga ingkang kepara mugi lampahipun upacara winusudan tali dharma lampahipun gebyaripun temanten sarimbit ingkang kepara anggurungi bebrayan inggah saged dados keluarga ingkang tansah hantun runtut saged dados keluarga ingkang tansah parinaken boten wonten alangan rupi donir ing sambi kala pangaturaken wilujeng rawuh dumateng